Sapane wong labuh tresno pungkasane gawe merati kowe lan aku bisa saklawase tangi sing atiku ora ono bakal tembung bali ati iki wis mancek ning ngeri sapa sing lupa kowe apa aku keton pancen dipemburi biyen umpamane kowe cerita ora bakal koyo ngene biyen umpamane kowe setya ora bakal aku lunga ninggalake kowe kepacut lara ning atiku wis kadung metu ning dadaku apa salahku kowe sing tega kowe mentolo gawe lara ning atiku wis kadung metu ning dadaku apa salahku kowe sing tega kowe mantolo gawe lara ning atiku yeah.
kadung metu ning dadaku apa salahku kowe sing tega kowe mantolo gawe laraning atiku